Jakarta. Terima kasih.
Saroni ko seles mantrine sontek bos. Lajene. Saroni ko sopere puskesmas. Kula ya ora mari-mari bos. Alah matuke kaya nyebai bos. Lajene. Angger waktu menggok-menggok. Wah, sing gorso dilewat kowe. Nyasu tenan Mas Abdi. Wong atur kilo tenan kok malah butuh loro. Apa? Mbah muwe tok ke Bali urung. Mbah muwe tok nang pundi? Nang Kringo. Iki punane. Oh, ayo paling kanca buta wetan priko. Butane Mbah Kedil wis rambut wadah. Pokoke lenyo nangi. Ora wilangan
Wong menungso ke nek ngedhuwit mantane bojo kabeh. Dulu majene do celebuken sak montan. Mula ya. Iya, kemandenmu kuwi, Mbak. Nek usulmu dalan rosok wae, Mbak. Piye? Kemandenmu kuwi dalan rosok wae. Kowe ngene gresku to kowe iki. Wong barang aja jek arep tak tunggu Sudrono kowe. Kowe yo. Kapok kowe. Iki kok nek manukmu aku. Kapok kowe. Siap-siap baik, Kang. Dilo menek kene iki.
ora macam-macam lho. Ayo iso menang wae kang kowe iki. Gadamu ki opo? Iki persoalan ora sepele iki. Wong-wong kene iki ayo dilumuke, kumpul rapat. Bahas iki lemah kene iki lho. Alah, nek iso iki apa-apa kan. Nek aku iso ora percaya karo wong kene iki. Apa? Thank you.
Padang Jinjang ini nah, banjir nanti. Eh, tak omongi yo. Iki bakalan ono banjir tenanan. Wis to. Pung payahe durung cetho. Wis kul. Mengkene. Hei, opo? Iso wis esuk to banjir. Iso saiki, iso mengko bengi iso sesuk. Tangane kabeh iki kudu ati-ati. Yo. Ya wene latihan sadur ora nang kene. Oh. Ono. Melu bengkel mem gone Adi SB iki. Aku ingin bilang, aku ingin bilang, aku ingin bilang, aku ingin bilang,
Nomor, kok petang nomoran lho. Semprono kowe.
Kerekan. Apa? Apa yang pun tak? Apa yang pun tak ngopo? Aku terima.
Kedilang. Kedilang sopo? Aku yo polisi koyo, koyo munyo. Piye kok iso kedilang? Halo, Kak. Panemas. Halo, Kak. Oh,
Kok sumur ini gandana-ana lho. Ana apa rusak? Oh, gak cek iki wis telung dino iki kenang ati ratu iki nopo. Oh. Pak, atau kabeh iki awak. Jadi awak sumur iki iki kowe ngopo milih sumur kono ra ini tuwa ra kono. Sak aku godri iki lho, Mbak. Lah kene iki ana ra wau ngono kuwi kok tak golek kek lembah. Nek mung kembak mayar kembak sing jenenge dadak kumpul niku mbah nganggo utek. Kok mung dibasak kembak ya emoh lho. Alah re, bocah iki yang rumangsane. Kok ora iso nangane gobek banyu nang kene to. Atur nang kene ngising nang kene to. Tapi mbok gawe ngamal syariah, kene iso terus aku sesuk nang akhirat ngono. Kulo niku ning mangkat suwe nek jenenge ra dimangkat, mangkat piye? Aku sing kuwi ya lho sing kembang. Ayo tak kurangi dhewe sing kontok e. Lho anakku nyusul. Aku ora terus aku. Kok ngopo banget? Rene nek sing tuwa ku luwe pengalaman. Eh, pon, segerane, Mbak. Ayo. Sengeni Oh,
Kita ketoke masjid kidul kono kok ora asat. Eh, katene
main orang asal, main kalonge akeh. Kalong. Kelong. Nek Suraya iki mesti cocok karo omongane Indra Gunadi Pos Remau. Karang go buat tilas e ben ora dituduh. Untu omongane kok ngene iki to, Mbak? Ora mungkin aku dilat tanggo teparo. Sengak omonganmu iki. Mencol iki. Thank you.
Thank you.
Ini kok bisa ini pun nekat tenang
Hati-hati dengan. Iki lho Mas wartawan to? Ayo kok. Janji, Mas. Kabar iki tenang kok, Sur. Ayo, jarine Mas iki tenang ngono kok. Sing mati sinten, Mas? Kula niku nggih. Tempate jelas kabar iki. Lah kene lung jelas, Sur. Lah kok lemu crito iki koyo jajak kok. Ning nek ora nyoto ya ngopo, Mbak? Dadak ditutup-tutupi barang. Oh iya, nah, aku ngono setengah ya, mari mestek ke tau. Ini jeritnya belantar banget kok. Berarti, jenengan itu ada perlu jerit tau. Nah iya, nah mungkin buat ngengkit ini dorong dulu kabe mas. Oh, seroyo, bote, itu dorong kabe. Berarti benar kabar ini ku. Nah itu biar mas. Mau itu ada kabar. Pembangunan kota Telon niku asih jambake. Terus kabare. Kampung mriki niku sing kena gusur. Piye, Mas? Hotel ini di mriki, Mbak. Kepiye? Hotel ini kuwi dijebarke malih. Dugi mriki lah kampung mriki iki wis digusur. Hotelnya tekan kene. Nggih. Oh, nek ngono, Mas. Arep tak belani. Ya ora. Arep kok lan iki wis tuwa kethek ngene iki ya ora. Aku iki wis 4 taun dibreke nyekel sertifikat. Wong lemah kuwi teke sapa? Teke Gusti Allah to. Wong kuwi gur padha dene cilike. Wong padha kemaki kemaga. Ora. Ngopo motor-motor iki, Mas? Iki. Masamu. Kowe wani apa karo aku? Iki wanci titi-wanci nek wis kiye burung ki metu kandange. Ya ora. Iki kudu tak belani, Mas. Arep kok gomblos sing dadi centenge. Tetep tak belani. Ayo maju kene. Maju kene. Maju. Arep kok sak tetak, arep sak tetak tak pateni tak pateni. Bapak, kowe arep bak iki terus. Lah kabeh kok ngene. Pak, wis eling to. Cuma ning maragane. Kae sur, yo ben wis to. Kok jangan kono. Asah. Ana apa sih, Pak? Ana apa kok mangan-mangan? Kaya ngono kae ana apa, Mbah? Oh, iki mau bun. Omong-omongan apa ngerti-ngerti. Kok wartawan tuh kok bawa foto terus muni-muni tiri kromo ngono kuwi kok. Wartawan. Ha iya. Oh, lah wis digolek ujang saing kuwi mau. Piye iki? Kaya iki nek tak takon iki kaya ora blongko. Kaya kaya setengah dhuwur ya. Ya wis penalan. Nek rame ora nang kene. Kono urusan kuwi. Aduh, hatiku ki ora kuat. Lah wong kok sak wayah-wayah siap dibuang kaya wuh wae rumah sapu. Wes, wong Jawa iki do ilang jawane. Wis tak diterima-terima kemawon. Awak dhewe iki pancen mung bebal. Pakalane iki dhewe wuh wis sama lumrah ora apa-apa keh kancane. Ono aku, ono Gunadi, ono Endro. Wis apa-apa. Lah iya. Jamak lumrahe kira kok butuh papan, butuh sawung, butuh panggonan. Ora kaya ngene iki. Semut kaya butuh lek, mangga. Pitik ya butuh petarangan ku neteske. Ya ora. Wis. Wong Jawa kuwi. Dongkulo tanpa bondo ku ora apa-apa. Wis. Wis, Mas. Kelas kemawon. Bener omongane sampean iku mau. Nek pitik niku wis kehilangan petarangane. Wis kehilangan. Manuk kowe wis kehilangan nggo nyusuh kok. Papan kabeh iki wis dadi semen. Apa meneh iki menungso iki. Saiki wis kehilangan keparo sawung. Wis ilang kabeh, Pak. Amit. Aku harus pamit, Cak. Aku wis ngerti, kedadeane bakal kaya ngene iki aku wis ngerti. Aku wis tak sadari. Awak dhewe ora bakalan menang urip kahanan kaya ngene. Aku wis ora kuat.
yang kue-kue tapi doi saya pengen yang gini pelengku persiji urip-urip proseng rukun atau jadi siji iseng jadi siji kumpir tak sumpur dan hotel pulon kono kue harus dibangun kek kue bisa sepetahnya kore kono iseng kone kono, nunutone kono atus menino tau di kono tak solang-solang aku rak kuat aku pamit Dro mengucapkan banyak-banyak matur nuwun. Ada Eliandra, ada Wagi selaku sutradara dan penulis naskah, moga kesini aja. Ada Nurul sebagai istri saya, ada Dava, ada Haryo, mari kita kesini semua. Ada Kuko yang rambutnya tekan sak cakem-cakem. Ada matur nuwun buat Mas Komeng, buat Mas Beni yang mengeset. Ini semua buat Kirun, matur nuwun semua. Buat perancak duko matur nuwun semua. Pokeng akan hadir nanti di beberapa tempat lainnya ya. Yang jelas matur nuwun sekali buat semuanya. Inilah Sukure. Matur nuwun. Ya, matur nuwun. Bahwasanya banjir sebentar lagi datang dan ini bukan omongan belaka. Ingat kalau kita tidak mampu merubah perilaku kita, insya Allah banjir tidak akan pernah ingkar janji. Terima kasih, selamat malam. Ini komunitas Goguri. Mohon perhatiannya dan nantikan penampilan kita selanjutnya. Matur nuwun, mohon doa semuanya. Selamat malam.